cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lho, rung lucu kok guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nun, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ngledunin dumawing tawang-tawang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarja sapraptamu Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh, ya wis sawetara aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padha raja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan nuwun mungadhep ing ngasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene. Arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowanane negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening
bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala. Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma wekdal dinten kepengker Karajating praja kawuryan nurs sonya ruri
mangrehing para karana tanpa palupi Atilar silastuti sucana sarjana gelu Wilahing awi kena mastu purnama sidhem awi kena mastu silat mriwang jagat karana sirat tandha kawisisaning bisana sana sinawung lang mula pistimasis tandur lambahing Buddha jinantur tutur katela tula-tulat mrilat deng paradya winursita ngupama praniskara karana gyati miyang jaman purwa pinarti tameng lalata manggeta kapasraning gupita tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa barakaning kandhane narik runtuting basa denging kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani ing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lebet wis gemlar jroning pagliran yaiku jati lamriksane pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triyangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karep mangkar kaya sirambun kaya jawating ngrembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana miyang Brataya dadi branakan tanpa wijalan padhang trawangan nari sang Hyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-ungup mungguing hangrane wukir abang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilata bumi saya dangu sumunu sang Hyang Arka katon semeblak kelan kiring abang esma jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanun tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking genung kenemlan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rarsa ngupaya boga ngarep Tegal Sawahi panglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samane ana pirembagan Samarawangi sang warga saya dangu saya inggil katon senare jagat wis katon melok dening iki blat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang sarebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging praja ing Pancala ya negaring Cempala marang upaya garis 100 terantuk kalih sewu tansang ketiga krana negara ing Pancala dumadi saking pulo-pulo bebanjaran singasapan tu ya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paning kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakri ing wisik saweneh kineping jurang cara kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran Tersasana Jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir panungdu hangrembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwiraning klapa pratana bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi
gunung-gunung panjenengan ngrangsang langit linggak-linggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilene pinara para paniti nami waduk dentung-bentung kinarya hangene sawah miampat tegalaning Loro Kisma wekal panglaing tatanen bebasan tan ana pemisah cengkang kang selo sadaya tinanduran tanah tuwa kang marakapi tandya Bathari Sri aglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategane nenggo Palawija ngangrembuyung gegodhongane ambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesasarane ning diri Bingko ning raja wit-witewen sang-sang rembaka lamun sang aglaring pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak Durjana Tuti samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Pancala wana genging gunung Hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumrah sadya dadi reg-reganing lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jalma samya sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat cinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ing piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging ndasake negaring Pancala lan Kusuma lagi nganjing marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta wisaraning adil praja ing Pancala menika ta warnane winastan dasa namanira dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Drupada ya Sanata Prabu Sucitra Nalendra pakuning jagat ingkang Hanggung jejekaken kautaman ora sajuga lenggah madening dampar ora mantra-mantra sipating Ubatara Yayasan Hyang Bathara Indra Ngejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari ing Jawi andir mlabar sangganing para kawula, para nayaka, para punggawa, mgambar mlabar, yayah samudra datan tepi. Miwadatan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing Pancala. Ingkang sampun keparang mangarsama. Ingkang ketingal nyerpepeh pindha sata matarangan. Suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika ta warnane Atmajendra kekasih Raden Trusna Jumena sadra banyak pasemone receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang tansah saged kelawan sang Buminata ing Pancala Prabu Drupada mila datan mongkal nantos persasadatan ginggang sarik monglawan Kang Rama sumambung pisawanipun Sang Nindya mantri muka parsane praja Pepatih Pancala Rekana Patih Trusna Kedhu mabuka Susilastawa rumahap sabdaning Sang Nata ing Pancala Prabu Drupada ing ingkang andher mlabar sangganing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Posala labet kathah para seba ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangendanu Yayi Manda ing mangsa labuh paing megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbaing ngrangap ya jating aring mangsa ketiga obor busananing Prawadya Bala kawis tingali ngabrit kembal sami abrit yen Candra Kadya Giri Pawaka giriraning Gunung Pawaka geni kaya harga ingkang dawuh kawelagar ingkang seta kempal samya pethak yen Candra Kadya kuntul saba ing ler-leran ingkang ijo kempal padha ijo yen Candra Kadya tetanduran kang tasih gumadung wong dene ingkang cemeng
kempang samya langking ing Cinandra gagak munggo ing pasetran. Parandene katingal tidhem jinem permanem madyaning pasewakan negaring Pancala. Nadyan gegodhong ngantel ngobah samirana dhateng pampah. Kabar somong swaraning pandhi gendhe gemblak kriya kemasan tasih keparengan berkati soang-soang. Badring carenglang, badring carenggiling imbal Gandhara Mandaraga. Wayang pengsingko ing munyang pacak suci, Nora Salu Masari seneng jroning pasewakan. Dadak sakala mangke. Kawis ngarawipun Brahmana ing Sokalima peparap Danyang Durna. Sekalian Galanata ing Mandura Prabu Baladewa. Riwasnya minggah madyaning Datulaya. Sigra satata madyaning pendhapi ageng negaring Pancala dadi grawuhaning kalih Sang Prabu Drupada. Mila sigra murwani pangandikan dadi kumangune jeneng pangandika Sang Nata Prabu Sucitra ing derek kababaring lisan. Dening utamaning nata perbuti
miang sasongko payahnya lagya lumaras mangrengka lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jaladri kapitaning Sarya dening Wangkawa Banjra sumembur saking salira Risang Nalendra lela Risang sekaring Nalendra sukmeng nala rum setya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madebya debya sang nata ngandika alon Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala Pati sawetara nggonira ngadhem ngarsaning ingsun padha raja sak praptanira patih Trasta Kethu kawula nuwun Kanjeng Sinuwun sembahan kula pangayaman kula wonten ing madya padha prating delahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan namung pareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancala ya ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan paran pawartane nggonira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala Pati menawi paduka ndangu babat negaring Pancala
Para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari ing mantul junjung derajat ing kanalindran miwah. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegeladen lakri daning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka, boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula. Iya patih akarya bombong penggali ingsun lan prayogakna ngendira ngadhep sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan. Anak anungane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging babaru dadi pakarti terus jemeno prayogane nggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggir atmajaku terus jemeno kawula nok inggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun terus jemeno namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula terus jemena. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing ngasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Rama mawakono kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Terus jemena kula wonten pangendika ing ngadhawuh prayogakna ya nggih ora kanthi kanyana-nyana dene negara ing Pancala dina samengko karawuhan para priyagung mongko barang tak wis padhake ora pangling iki sedulurku kadangku Taruna tunggal guru ya kuwi Begawan Durna ya Kumbayana ingkang rawuh ana negara ing Pancala bebarengan kelawan rawuh anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura Penembahan Durna Kumbayana padha kanthi raja sapraptanira ning negara ing Pancala Kumbayana kandhak blekuduk suwalu gembol sumerante hawela lho nggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaning kawidadan swanipun ingkang abdi pun Begawan Durna wonten negaring Pancala namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rayeng Sokalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki nggih wis ndak tampa karya bombong penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana oh inggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi ing Sokalima Kakang Prabu Pancala anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih anak Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa mangya widodane skala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeping pangebektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun Paman Prabu Pancala kula tampi karya bombong raos rimanahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Mandura dinten sakmangke menika nuwun sewu akarya kagiat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna wonten wigatos menapa nunggal karsa menapa wonten wigatos piyambak tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng bapa ing Pancala menapa mekaten menapa nunggal karsa kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura anak kula Tiyang Agung Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun Paman Prabu Pancala menika babar pisan boten
lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Benemban Durna. Lho. Nunggal karsa kaliyan kadang kula pun Yayi Kumbayana mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparengaken ingkang Paman cumadong dawuh. Menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Astina, anak Prabu Duryudana. Babar pisan boten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng Bapa Benemban Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Bapa Durna ing kunjung sawanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penemban Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Nyitosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima. Babagan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Ngamarta. Sawetawis nilar negari Ngamarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Hanjrah ingkang Puswita rum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ko ngas kandhanya mawe raras renaning griya jagat wasisaning Upacara Wayapura jagat terus semeno kula wonten pangandika ing adhawuh menapa Kanjeng Rama lara apa to apa ingkang ndak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Ngamarta tumuli bali marang negara ing Pancala ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening kakung mongko kok bali marang wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing bali wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata pekabaran anakku Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumu purik ana ing negara ing Pancala bali ninggal negara Ngamarta
Inggih. Pomo dipomo. Sesuk upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa, aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan gone bangun Bali Wisma. Luwih-luwih aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane. Merga iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbakyumu bali ana Kedaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna, anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi Paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika Paman Penemban Durna miwah Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Ngono ya, terus semana. Iya kasinggihan mekaten. Yayi Penemban Durna, kula wonten maring adhawuh. Pancen kepara nyata yen to Atmajaku Waradrupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Penemban Durna. Ah, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi, pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing Pertapan Sukalima bilih Dewi Waradrupadi dinten sakmangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun? Mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Ngamarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang kelengganingga dinten sakmangke menika nilar negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutaninggalih Dewi Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Oh, ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negaring Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teka nyatakake lawan Atmajaku Waradrupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Nuwun sewu Kaka Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Waradrupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Waradrupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun, tumuli Waradrupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing kathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi jandon, janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Bali Wismanipun menika nuwun sewu mbanipun Randa menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo, si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiah-mbiah sak penake dhewe. Mila ingkang saking menika kangge jagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Waradrupadi sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istrinipun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Waradrupadi supaya sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa mrentuling manah kula. Kakang Prabu, sawan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Waradrupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke. Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun prisa. Nah menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darmakusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Lah nyatane digoleki ndi ora ketemu.
Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, menapa tapa, menapa prihatin, menapa dos pundi mangke boten mangertos. Ning sing cethak ana piyayine. Ha ning nek 3 sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Waradrupati. Nah, tinimbang Waradrupati menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih, dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Waradrupati sarana Waradrupati menika kula rengkuh minangka tetimbanganipun ingkang rayi ing Sukalima pun Begawan Durna. Gusik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kahanane liyane. Jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Panyeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Waradrupati. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setrakaken wonten ing stadion Pacar. Lho, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duna, wonten dawuh nggih. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita, kula menika kisruh pikiran kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Waradrupati menika janjanipun pikiran kula menika krisruh. Apa ya iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun. Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapak Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Waradrupati kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darmakusuma, tumunten sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih punika Waradrupati, sinten ngertos menika dados jodho dawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Blokasuta kemawon. Blokasuta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng panjenenganipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blokasuta blakutang terus terang. Sowan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawas sonten gandeng Waradrupati sampun tinilar Prabu Puntadewa 3 wulan laminipun. Monggo mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darmakusuma parantri boten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Waradrupati menika sampun boten nggadahi guru laki tegesipun sampun boten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darmakusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Waradrupati kula ingkang badhe mengku badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Yayi Waradrupati. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darmakusuma. Sak mangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula, reraosanipun para nayaka lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Yayi Waradrupati menika winengku dening Bapak Penemban Durna. Lho, menika nggih. Angger Baladewa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupati badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Gusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan? Ing atase durung ana nawala Waradrupati dibalekake marang negaring Pancala. Bali ning Waradrupati kuwi saka karepe dhewe merga ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupati tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kondur marang negara Ngamarta.
Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Kamarta, Yayi Penembaduna. Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu. Nalendra ingkang lila legawa lair trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk. Nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumraping negaring Pancala dados Waradropati menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa. Lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa. Ning wong tuane Waradropati ya kuwi aku Penemban Durna. Ing atase aku kuwi Darbe putra ya kuwi Waradropati durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning Nalendraing Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan ingkang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Waradropati sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Waradropati sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan boten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ing saking menika samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Waradropati badhe kula baya wonten pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Waradropati dados sarana perlambang inggih menika Kuncara sarta Anjayang Bawana ingkang putra pun Waradropati. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan Wadya Agung tanpa sapawa. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kurare kagiri-giri nanggana magawiya gelar ira wang-wang. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampun midhangetaken panjenenganipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada. Ndadosaken legeg tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada mlenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeca. Durung dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping kuwi sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora macem rangke Gajah Medha Kawandilan. Kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraya Lurah Bagong ingkang wantun minggah dhatula yen pepeh pindha sata metarangan karya jing Kakang Samya Mulat.
alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Ladala jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngoro terus semena kula wonten maring kadhawuh Rama capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa menika ingkang nami Bagong Rama wela dalah lho rong lucu kaya guyu iki mergo kaget aku bareng aku nampa ature anakku terus ta jemena yen sira kuwi Bagong bener bener Bagong nggih padha kanthi raja sapraptamu ning negara Pancala Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ngledune dumawing tawang-tawang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong padha rarja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarja sapraptamu Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh, ya wis wonten aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padha arja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi arja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ing ngasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong.
Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen topo ana kawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beta klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku karang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kanan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu bisa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kose-kose. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli maturan dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu.
Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pati cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngapa wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa ki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedot ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki karepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewa Radropati dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa. Nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Waradropati kula tumpakke Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Waradropati. Bagong, wonten dawuh, "Kusik, bingung rasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Waradropati ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Waradropati. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Waradropati nganggo anduk trok. Jas nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna?
kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biya arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Sok suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta ya. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana Tatyala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap padha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajat ing Gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok waton mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake.
Dudu bondo, dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo, ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone, ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip, ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip, kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunek-unekke aku. Nek kowe arep ngunek-unekke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh, tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe Jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblas kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo.
Legandang jangan legandang. Ana kuwi. Sampeyan seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Ya. Beres pokoke gayeng. Ya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino naming tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ya ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning datul. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sih. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodhokamu to. Wah, jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadhetane Begawan Durna? Wenang boyong Waradrawati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrawati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane aju. Ngono iki. Semu surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrap aku apa kang dadi lagiane Panakawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal. Nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun. Ning nek Bagong kok dadilan wangune. Ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semena wonten paring adawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Waradrawati non. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun
lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Puskalima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Sukalima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ingkang badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus jemena budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedaton nok ngestaken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya Surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba Pati nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedaton delok sangke dampar kawit gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Palala. Ingkang sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna sang